kanggo Bos Bandi. Wong pecuk pinangkasing dia proyek. Kanggo Mboknya Teguh. Sing duwe tugu. Nok Biba minangkanake babe. Barang Nok Titi. Khusus kanggo anak boy Bos Bandi. Komunitas Lemah Kebul. Soal demenan, mending hiburan, seneng ning badan. Bos Bandi, yen terus mikiri, demenan kang siji, lara ning ati, susah sendiri. Bos Bandi. Jalan-jalan sing dia proyek wong pecuk spesial masih kanggo Nok Titi para Nok Biba mboke Teguh sing dia tugu kanggo anak buah Bos Bandi spesial ya. Yen wong lana ngupai janji aja dianggep iku pasti sebab yen lagi demen wong sejen lalen karo demenan bengen ake sing putus cinta gara-gara ne cinta janjine wong lanang sering gawe wiran dilanjut maning Bos Bandi. Bos Bandi, Bos Bandi, minangka bos proyek wong pecuk, kanggo sine komunitas Lemah Kebul. Ayo Nok Titi, barang Nok Biba. Yen wong lanang lupai janji, aja dianggep iku pasti. Sebab yen lagi demen wong sejen lalen karo demen.